الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لنا ولوالدينا آمين يا رب العالمين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواسع الذي انتشر فضله بالقرب والشاسع. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مدافع. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الزاهد القانع. اللهم صل وسلم وبارك على ضياء اللامع سيدنا مولانا محمد النبي الشافع وعلى آله وصحبه وذريته ومن كان لسنته تابع. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah saha para pamirsa Masjid Agung Lamongan ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah kula saha panjenengan ngantos dumawah dinten Selasa Pahing tanggalipun sampun 18 Rabiul Awal. Kula saha panjenengan tasih pinaringan kesempatan urip teng alam donya. Gesang kula panjenengan sedaya pinaringan sehat jasmani, sehat rohani, pinaringan kesempatan sehingga injang menika di samping saged nderekaken jamaah salat subuh, tasih saged nderekaken pengawasan ba'da subuh. Pramila kita damel wasilah ndonga dhateng Allah taala muga-muga jaral merok ngaji esuk niki Allah taala paring maghfirah dumateng dosa-dosa kula saha panjenengan, ngijabahi donga-donga kula panjenengan kapan mawon kula panjenengan dipundhut nyawa kula panjenengan, muga-muga disarengi kalian rahmat saking Allah, disarengi kalian husnul khotimah saking Allah, disarengi kalian maghfirahipun Allah, ditutup urip kula panjenengan kanthi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah lan dipun betani kalian afu saking ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sajengipun mugi-mugi jalaran melok ngaji esuk niki mbok pilih wonten jamaah utawa para pamirsa wonten ingkang nandang susah. Mugi-mugi Allah taala paring kebungahan diparil kok enggak ada utang tasih ngaur nggih.
Muga-muga ditulungi Allah Ta'ala saged nyaur utang tanpa ada masalah, tanpa ada kesulitan, tanpa hutang baru berkat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Lan mbok pilih wonten ingkang gerah sakit, muga-muga jalaran melu ngaji niki Allah Ta'ala paring pitulungan sehingga pinaringan waras tanpa tombo, waras tanpa bondo. Amin. Lan muga-muga jalaran melok ngaji suniki Allah Ta'ala paring keturunan dumateng kula panjenengan sedaya, keturunan ingkang ahli Al-Qur'an, keturunan ingkang ahli ibadah, ahli zakat, ahli infak, ahli sedekah, ahli kurban, ahli haji, ahli ilmu, ahli kebagusan, ahli salat bersama teng masjid, lan dipun kumpulaken dhateng golonganipun tiang-tiang ingkang bejo donya, bejo akhirat. Amin ya rabbal alamin. Iki lah pemikir kok tambah cilik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana wasi'ta kulla syai'ir rahmatan wa 'ilma. Faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adzabal jahim. Rabbana hu pangeran kula wasi'ta sampun cekap ngliputi panjenengan kula syai'in ing saben-saben suwiji-wiji rahmatan ing rahmate Allah wa ilman lan ilmune panjenengan. Faghfir mongko mugi paring pangapunten panjenengan lil ladzina dateng tiang-tiang tabu ingkang sami tobat sapa alladzina wattaba'u lan andherekake wattaba'u lan ngetut mbureni sapa alladzina sabilaka ing dalan panjenengan wakihim lan mugi ngersa panjenengan ya Allah him ing alladzina adzabal jahimi ing siksa neraka jahim. Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, injing niki tasik bicara tentang Allah Al-Wasi', Asmaul Husna ingkang kaping 46 bagian kedua. Pada pertemuan Selasa Kliwon yang lalu telah kita bahas tentang Allah Wasi'un Alim berdasarkan firman Allah, innallaha qad ahata bikulli syai'in ilma. Nomor kali Allah wasi'ul maghfirah, inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Pun niku kala wingi samangke pagi ini marilah kita bahas tentang Allah wasi'ur rahmah. Allah Ta'ala maha luas rahmatnya. Kados dene Allah Ta'ala dawuh fakul rabbukum dzu rahmatin wasi'ah. Fakul mongko dawuh sapa Muhammad rabbukum utahe pangeran sira iku dzu rahmatin zat kang anduweni rahmat wasi'atin kang luas. Para hadirin para rawuh, satu hari datanglah seorang badui. Badui niku tiang Arab desa. Panjenengan menawi mireng badui ngoten niku kesan dalam pemikiran kita orangnya dekil, hitam dan jelek. Beliaunya tiba-tiba masuk ke halakoh Rasulullah. Halakoh niku ngaji bupeng ngoten niku. Halakoh Rasulullah tengene Masjid Madinah. Tiba-tiba dikejutkan oleh perlakuan si badui itu. Kenapa? Ternyata si badui itu mboten langsung lenggah tenggene halakoh Rasulullah, tapi mojok. Piyambakipun mojok teng Masjid Madinah yang saat itu Masjid Madinah tasih sirtu. Dereng dipun tekel, dereng dipun marmer. Tiba-tiba kencinglah si badui itu di pojok masjid di dalam. Nggih masih mboten Sayyidina Umar, masih mboten para sahabat, dhewek nggih ana wong ngono ya mesti kudu ngamuk. Para hadirin tiyang nek pun keblek pipis ngoten niku, aja ate Masjid Madinah. Teng Masjidil Haram dekate celake air Zam-Zam. Kula piyambak
nyakseni bahwa ada orang yang tinggi besar dan hitam kemudian membuka celananya dan mau kencing di dalam Masjidil Haram dan belum lama. Para hadirin, selajeng para sahabat kudu muring-muring, Kanjeng Nabi nyegah ben cek ditutukno bibise ben cara dhewek ngoten ben ora kocar-kacir. Terus cerita dipun siram kalian para sahabat ben resep ngoten carane nyuceni najis teng jerone masjid ingkang dereng dipun keramik. Para rawuh akhiripun dipun timbali kali Rasulullah dipun sanjangi. Mas, masjid iki digawe, masjid iki dibangun ora kanggo ngono. Masjid iki dibangun kanggo ibadah, nek ngoyo gak ono kono. Mergo Kanjeng Nabi ingkang dawuh sinten mawon didhawuhi Kanjeng Nabi nggih mesti ndengklo. Karena dengan bahasa Ainur Rahmah. Jadi Nabi, ulama, kiai memandang umatnya dipandang dengan pandangan kasih sayang. Pramila sing diomongi nggih ndengklo ngoten. Akhire njaluk sepura. Lain hari para hadirin para rawuh, lain hari datanglah si Badui tadi itu ke Masjid Madinah untuk mengikuti sholat berjamaah dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sembahyang itu kan enten itidaling ya. Bacaan itidal itu kan Sami Allahu liman hamidah. Ini ku sejak Kanjeng Nabi mulangi sampai saat ini ngoten Sami Allahu liman hamidah. Ana dene sing muni banget Sami Allahu liman ngoten tok niku teruse nggih hamidah. Ngoten. Nah, setelah Kanjeng Nabi Muhammad iktidal dan membaca Sami Allahu liman hamidah, rata-rata sahabat makmume nggih macane Rabbana walakal hamd utawa Rabbana lakal hamdu mil'us samawati saterusé nika. Tapi nggih aneh, balik-balik nggih arek Badui niku malih. Sajake Badui niki mboten tebih saking Kanjeng Nabi Muhammad. Safe niku lho. Safe niku ndak terlalu jauh dari Imam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Loh, kanca-kanca padha muni Rabbana walakal hamd, Rabbana lakal hamd, mari niku mboten enten terusane. Jadi Rabbana walakal hamd wonten ingkang Rabbana walakal hamud, Rabbana walakal hamud. Tunggale takbiran niku. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Nah, si Badui tadi itu Sami Allahu liman hamidah, Kanjeng Nabi piyambake jawab Rabbana walakal hamd, Allahumma arhamni wa Muhammada wa la tarham ma'ana ahadan. Ingkang artine ya Allah, kula panjenengan paringi rahmat, kula panjenengan paringi kasih sayang ya Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun wala tarham, ampun panjenengan paringi rahmat ya Allah tiang-tiang selain kula kali Kanjeng Nabi. Cetone nggih ya Allah panjenengan rahmati kula kali Kanjeng Nabi tok, liyane mboten usah. Nggih, dalam salat nggih mboten mungkin geger, tapi dalam batin nggih mesti kudu melengak. Iku cangkeme sapa kan ngoten. Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mireng. Lah niki tandane nek si Badui ndak jauh dari Rasulullah itu Rasulullah mireng. Ngoten. Sami Allah Muhammad ditambahi ngoten ya Allah. Panjenengan rahmat kula kali Kanjeng Nabi tok.
Kata tinjauan para ulama terkait perbuatan si Badui ini bukti bahwa si Badui itu hatinya sudah terisi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mung sayangi koyoke nek jerone atine iji ana iri utawa dengki hasud. Para hadirin para rawuh ingkang kula mulyakaken, sareng salam Kanjeng Nabi ba'da salat assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, terus Kanjeng Nabi muser-ser. Nek cara Madinah nggih madhep ngaler, pulahe sembayange madhep ngidul. Puter Kanjeng Nabi madhep ngaler, madosi tanglet sapa sing macanane dawa mau. Mergo mboten ado, langsung ngacung. Oh Badui ora usah, Badui ora patek ana sungkan bareng ngoten, wis seblok selorok angkat tangan kawula Kanjeng Nabi ngoten. Kawula Kanjeng Nabi, langsung Kanjeng Nabi dawuh laqad hajarta wasian. Le aja ngono. Ndonga kok atik batesi ngono. Diluk ya Mbak. Lah kowe kok mbatesi penggawean, kok mbatesi perkara sing luas. Rahmati Allah taala iku luas. Senajan mung siji sing disebar nang donya, sing jumlahe 100 rahmat milik Allah taala udah cukup, itu luas. Mana-mana aja dibaleni, Kak. Nggih ya Rasul, mboten. Para hadirin para rawuh, Allah taala dawuh, "Faqul rabbukum dzu rahmatin wasi'ah." Allah Ta'ala dawuh Muhammad, katakan bahwa Tuhanmu itu memiliki rahmat yang luas, dan rahmat Allah jumlahnya 100 yang disebar di wedar tenggene donya namung setunggal, sing 99 mbinjang tenggene akhirat. Nah niki basa nglamongan ngeten. Barekan sih ngoten nggih. Paham jenengan nggih bahasa barekan sih. Cara Indonesia lagian sih, kenapa kau pertontonkan hati jelekmu? Kenapa kau pertontonkan sifat hasudmu di hadapan para sahabat yang lain, apalagi didengar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Melalui doamu yang membatasi sesuatu yang luas, itu menunjukkan di hatimu ada penyakit alergi jika ada orang lain senang, alias hasad bin derengki. Jangan begitu saudaraku, jangan derengki, jangan hasud. Tidaklah kita mendengar, tidaklah kita pernah menyadari bahwa mendoakan orang lain sementara yang kita doakan tidak ngerti dan tidak tahu dan tidak kita beritahu, maka kemudian ada malaikat yang ditugaskan Allah Ta'ala untuk mengamini doamu untuk saudaramu yang saudaramu tidak tahu. Sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Ma min abdin muslimin yad'u li akhihi bi dhahril ghaibi illa qala al malaku walaka bimithli." Al-hadis rawahu Muslim. Tidaklah seorang muslim mendoakan saudaranya tanpa sepengetahuan dia, kecuali malaikat berkata, dan untuk kamu juga seperti itu. Pramila semakin sering, semakin banyak saudara kita yang kita doakan, semakin besar manfaatnya untuk diri kita sendiri. Sebaliknya, semakin banyak dan semakin sering kita mendoakan jelek orang lain, akan mempercepat kejelekan menimpa kepada diri kita sendiri. Allah Ta'ala dawuh, "Rabbana firli wali walidayya walil mu'minina yauma yakumul hisab." Para jamaah, sekali lagi, rahmat Allah itu sangat penting, sangat penting. Sehingga masuk surganya manusia pun itu bukan semata-mata amalia hamba Allah itu, tetapi adalah karena
rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sampai kan Nabi dawuh, la yadkhulu ahadan minkum amalahul jannah wa la yusiruhu minan nar wa la ana illa birahmati minallah. Mlebu swarga ki jan ora mergo amal, tapi karena rahmatnya Allah SWT. Artinya amal kita ditukar dengan nikmat surga ora enek saepet-epete, kecuali didukung dengan rahmat Allah SWT. Kanjeng Nabi dawuh, wala ana, termasuk aku yo gak mlebu swarga mergo kelakuanku. Illa birahmatin minallah, kejaba diparingi rahmat saking Allah SWT. Para hadirin para rawuh pramila nek pun kaya ngeten niki, kula pengen mikir, amalan ya amalan, ngamal ibadah ya ngamal ibadah, ning aja jagakno amaliku. Maksud kula contoh misalnya kok ngamalan wiritan apa ngoten, salungguhan 71.000 la ilaha illallah la ilaha illallah, terus ati niku ngerasa mantep bahwa dengan ini saya besok masuk surga. Wis enggak usah begitulah. Sing dhewe arep-arep rahmate Gusti Allah. Mila kata tiyang nek pun ro ngeten niki, ndelek wiritan sing ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rahman ya rahim, ya rahman ya rahim. Sampai enten tiyang sepuh, omahe niku elek ngoten nggih. Omahe niku elek. Piyane kula gaduk ngeten niki gaduk. Piyane kula ngadeg terus kula awe gaduk saking ndeke omah, saking cilike omah. Nggih tomblong kabeh niku. Jenenge tomblong niku mboten tembok omahe niku. Lunga haji. Budal haji. Teng omah kula cerita. Ceritane nggih. Kula niku biyen nate dijajahi kiai sinten ngoten. Kula dengan ngamalaken nek dalu ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim ya Rahman. Nggih kira-kira mergo niku Ustaz kula niku berangkat haji. Ngoten niku nggih bener. Jadi mergo dungane hamba Allah nuruti. Tapi mungkin juga tulisane biyen sadurunge dhek diwujudna Allah taala. Wis kaya ngono kuwi, bocah ki meneh wiritan ngene, mari ngono oleh sakmene tahun bocah ki lunga haji. Bisa jadi seperti itu. Keranten menika para hadirin tenggene kitab ingkang terkenal tenggene Hikmatul Ula enten kalimat min alamatil i'timadi alal amal, di antara tanda-tanda seseorang itu njagakno amale, di antara tanda-tanda hamba Allah itu njagakno amale, nuqsanun ar-raja, utawi berkurangnya pengarap-arap indah wujudi zalal, di saat terjadi kepleset. Ngeten, jenengan mboten paham koyoke. Tandane nek dhewek niku njagakno amal. Nek aku ngamal koyo ngene wis akeh mlebu swargane karo enggak. Nek aku ngamal niku mesti ngene, mesti ngene. Diamalno istiqomah rutin ora tau pedhot. Mergo ora tau pedhot, harapan besar sekali. Tiba-tiba kesibukan datang menimpa nang Surabaya, melencer nang Malang dan lain-lain. Akhirnya wiritan gak kober. Biasane maca sakmene mergo rombongan akeh, akhirnya pedhot gak wiritane. Setelah pedhot wiritane, enggak wiritan, dalam hati muni, ya Allah, aku gak istiqomah ternyata. Telat sedino gara-gara ngelencer. Karena telat itu akhirnya atin ini merasa harapannya itu berkurang. Dijabah ini donga berkurang gara-gara merasa tidak istiqomah. Ngoten niku cara mriki mboten pareng. Tetep arep-arep rahmati Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rumiyin enten crita tiyang ingkang ibadah nok gunung sampai nang laut, sampai karomahe senajan jero laut ora kelebon banyu laut, irunge cangkeme mboten, selama 500 tahun ibadah terus pejah dilebetaken swarga kalau taala wis lebokno swarga kono dengan rahmatku.
Krungu Allah Ta'ala dawuh dengan rahmatku tiang sang ibadah 500 tahun iku muni. Ya Allah, kok mlebu swarga mergo rahmat panjenengan? Nggih mergo amal kula lang. Oh, ngono. Nggih, ya wis. Diukur dienggo nebus mlebu swarga, amal 500 tahun selesai. Malaikat dalam ya Allah, jukun monggo lebokno neraka. Loh, ya Allah, kok enten nggih swarga mlebu neraka? Lah jaremu mlebu swargamu kuwi mergo kelakuanmu. Wis entek nek dienggo nebus wis entek. Akhire nyuwun pangapunten, ya Allah ngapunten nek ngoten nggih leres panjenengan mlebet kula swarga niki mboten mergo kelakuan kula ya Allah, mergo rahmat panjenengan. Ngoten. Allahu wasiun maghfirah. Allah wasiul rahmah. Pun terakhir. Nomor kali Allahu wasiul ghani. Allah Ta'ala maha kaya, maha luas perbendaharanya, maha luas hartanya, sehingga diparil walaupun seluruh makhluk dunia minta kepada Allah Ta'ala dan berbeda-beda permintaannya, itu tidak akan ngefek kepada perbendaharaan Allah Ta'ala. Sampai diumpamakan dalam hadis bagaikan jarum kecil yang dimasukkan air laut dan kemudian ditarik, tidak ngefek, artinya tetap kaya. Kerantan menika hadirin para rawuh kangge nutup pengajian niki, sehingga di dalam satu kitab, di dalam kanal YouTube ada tulisan begini, mustahil niki nyen pirengaken, mustahil miskin. Mustahil miskin jika sudah tahu doa berikut, yaitu doa Nabi Sulaiman yang tersembunyi sebagaimana disebutkan dalam surat An-Najm ayat 48. Napa ini? Doa Nabi Sulaiman yang tersembunyi, dan ada tulisan di dalam satu kanal YouTube kula waca, mustahil orang masih miskin jika dia sudah tahu doa rahasianya Nabi Sulaiman. Dan ternyata tertulis di dalam surat An-Najm ayat 48. Unine ngeten. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa annahu huwa ahna wa aqna. Kula balenine. Wa annahu huwa aghna wa aqna. Satu ayat. Wa annahu lan setuhune Gusti Allah, huwa ya Allah iku aghna zat kang paring sugih, wa aqna zat kang paring nyukupi. Itu rahasia doanya Nabi Sulaiman. Keranten menika hadirin para rawuh, orang-orang yang sudah tahu ini dia berebut mengamalkan. Caranya mengamalkan pripun? Dipasang perasaan bahwa yang membuat hamba kaya adalah Allah Ta'ala, yang membuat hidup kami cukup ialah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhiripun dipun waos wa annahu huwa aghna wa aqna, wa annahu huwa aghna wa aqna. Mergo hajat, mergo butuh, akhire piyambake wudu sembahyang sunat hajat, kok berbengi ya bengi, kok berawan ya awan. Hajat rakaat terus diwirid wa annahu huwa aghna wa aqna, wa annahu huwa aghna wa aqna, wa annahu aghna. Wonten ingkang ngamalaken 313 selama 7 hari. Diwaca 313 selama 7 hari. Juga abot lho wa annahu aghna wa aqna, direti, dipahami sak artine. Wonten ingkang ngamalaken 1000 kali dalam 1 kali duduk dalam rangka minta kaya kepada Allah, dalam rangka minta kecukupan hidup kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila mustahil masih miskin jika ada orang tahu doanya yang tersembunyi Nabi Sulaiman dan diamalkan. Mudah-mudahan kula panjenengan dibarengi hidayah Allah Ta'ala sehingga gelem ngamalaken ngeten terus diijabahi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa adkhilhum fi jannatika an-na'im ma'asy syuhada'i was salihin ma'an nabiyyika mursalin. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم بارك لنا في أمرنا وبارك لنا في رزقنا وبارك لنا في علمنا وبارك لنا في ذرياتنا يا وهاب يا رزاق يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين وبالله الهداية والتوفيق وأن الفضل بيد الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.